Deloke Sebabe? bapak-bapak sing batik nggo biru ki lho, kaget aku. Ngapa? Tak kira sugeng iwak bandeng. Mbak Apri, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Cangi, Mbak Limbo. Assalamualaikum, Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune iki lenang apa wedok? Wedok. Wedok, wedok. Sendiri aja malam ini, pasangannya mana? Pasanganipun yen ngapunten, Lek Kimin nembe umroh. Syukur, syukur nek ngono. Lek Kimen umroh. Umroh. Lah, awakmu ora pengen umroh? Kula anu tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng tepang. Panjenengan naminipun jane sinten? Komplite nggih, perkenalan. Derek pitepangan gladi wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh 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 dawane lho. Lho, asma kinarya japa? Enek artine kuwi. Wonten. Apa? Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Terus? Lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang setunggal Susuki. Susuki apa? Apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh, Gilane. Enten mereke kok. Apa? Reebok. Nama di panggung sapa mau, Mbak? Komite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa? Jujur ae. Ha, Panut Wibisono. Walah, nut panut. Panut. Lho, nek nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lho. Buktine kula mlebet iki bapak-bapak pun enten sing kecelik kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecelik piye? Sing sepuh niki wau, "Monggo, Mbak, pinarak," ngono kuwi kula gur diderekke lek mburi ditutke. Wah, iki sajake kecelik iki aku ngono. Lek ngomong "Mbak" ngono kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi? Kula tak ki Mbak mawon, Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Walah, Kok Mas bajire gandeng-gandeng? Bulake bancing. Lah, wong piyayi kakung lek kadung seneng mbok kecelik sing nekat ki ya enek kok ngono ya. Contone sinten? Lah, iki mburiku ki nyawang kuwi ora kedep-kedep lho. Iki lak dalangmu to iki. Oh, Sujar. Oh, walah. Derek bingah menika saged sowan wonten Kauman. Kauman menika. Nggih. Wonten dalemipun Bapak Pak Sumarno. Sumarno. Sik, aku kudu golek kepekan. Lah, iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah, acara papat direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku rak sak acara wayangan, sak acara wayangan, ngoten to. Lah, carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan iki ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sido Ludes. Ayo. Nggih, menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki? Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Lah iya ta. Mbak Inces, Dalem. nggo buka suasana. Nggih. Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora ta jane? Iya, ya wong wedok ki ya wedok to, buktine aku ya meteng kok ya. Oh. Metengi jero ya isine bayi. Eh, bayi niki kula presake teng bedan anake lanang kok. Iki lho, Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Mbak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. 3 sasi kok wis ngerti anake lanang, blek sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Lah, iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Niki biasane Dibawani ning suarane sing wedok. Ah, siap. Siap. Desti Selendro. Waduh. Wis Desti pesta, pesta. Slendro. Ah, iya. Yahmene besti engko sayang bar iki. Saben. Wis kebak. Kaya Yo. Ya, rontok kabeh, Pak. Lah mosok perabot nggo jenggleng nglumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Oh, matur sembah nuwun. Monggo mang diangkatke. Eh. Kok kaya Apik tenan. Suarane apik kaya piyayi putri tenan. Tak sawang kok kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek bareng ke mau nembang nggen gulu menjing iso kuweter. Yen memajang among karo janur kuning. Nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek iki kaos kakimu antara Tenan lho, tekan aku ora kelek. ngapusi. Lorot kabeh rontok. Kembang wae. Piye to susuk tekan kelek iki maksudmu apa? Petan guna Tali, Mbak. Elok tenan. Ya lah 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 lah, lah. Sing ngendang kok saged templek ngoten lho. Lah iya, mosok lali mbiyen ya gandeng suwe no ya. Oh alah kuwi sing tau miskram karo aku. Iya. Sing metune petelot kae. Metune petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarep pas, Mbak, ngarep pas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep ya. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku jaman sekolah gane nggodhoni kula lho. Oh iya to, maksud nakal kuwi kok. Nakal, selentik kamu. Iya. Suara lanang. Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, walah gedene. Pacitan Sarwi Rek kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah, salah. Apa? Madangkara. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, le megol ning kene bokonge tekan eksitol. Peh, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah iya, apa tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae ora. Kok perang godo pripun? Ayo tang ting tang ting. Mah kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sinden nyepake parikan ya. Ya. Ayo ndongake Pak Marno kena, warga Kauman kena, Widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, Parikan parikan. wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu ngono lho, dadi perintah. Ya engko karo dikenalno no Ayo, sinden. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu, Lek Min kok dadi bengkak ngono. Dadake Lek Min. Iki kok men ya. Ayo, Bu Tatin. Aku ta, kok masa Iya. aku pertama to, Sa? Ya ben kok, oh, jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho. Iya. Kuder. Ana ula. Ana. Senengane ula mesti Mbak Tatin iki. Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Eh, Pan duwe ula apa inces iki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute. Terus? Kagem keluarga Pak Sumarno. Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kaumane piyayi nyeni, lek ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih. Monggo gandeng jenengan ditanggapne wayang kalih Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih tiga. Allahumma Amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayangan dalang loro iki rugi sampean tenan. Iya. Sing rugi aku iki lho. Ora kok ompani, ompanono. Iya. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Iya. Baleni. Wah, der jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Wangun ya jejer ngono Mbak Tatin karo Bu Lia iki. Mangga. Mangan duren. Mangan duren. Digawe bubur. Gawe bubur. Warga Widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Amin. Iki Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Wingking terus tengah jeng. Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Tuti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh iki, sesepuh. Sesepuh. Leluhure Engko sik Mbak Apri. Dipun. Aku ki nang kene ya rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep polah iki. Ayo engko lek elek kowe bandem boto ndasmu lho kowe. Lah nika enten Pak Camat, Pak Danramil, Pak Lurah kula bingung arep polah piye. Ya engko kudu goyang pargol. Halo. Ayo. Isin enak pakku. Ndang parian suara lanang yo. Apa niki Iki wedok lho, Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya, Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane, Ndek? Celuk. Awan-awan Awan-awan. Dolanan layangan. Pak Lurah Kauman sok kapan arep wayangan. Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok rene aku lho ora rampung udan. Apa dadak mbok uncalke anu martabake. Terus lanjut Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu, Wah, jan. mangga kembaran kula. Kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Po enak. Warga masyarakat Kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winong. Nduk Winong yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing, saya langsing. Iya, susut wong dipedhot karo pacare. Duh, tebet. Ya Allahumma amin kan. Kok Kagel Mas aku nek kancane enek gitu. sinden pedhotan nek do seneng. Ya nah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Iya, Dede. Wis. Lama ra. Warga masyarakat Kauman mugi panjang yuswa. 1 2 3. Allahumma amin. Mbak Winong sampun. Ayo nganten anyar. Nganten anyar. Wah, jan, Mbak Diajeng. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Sakinah mawaddah warahmah ya Diajeng. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah. Parikan iki nggih. Heeh. Salto. Ayo. Lombok limo Pedes dipangan Kang Daryanto, pangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno, mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma amin. Ayo Nduk Umi Habibah. Ponorogo. Preman. Preman. Mung sak kata preman, piye ngapa premane? Cacahe 6. Medeni. Ji 2 4 6. Preman kabeh. Ya entuk lho kowe. Ayo. Terus? Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kauman. Mugi-mugi Dah, ayem tentrem. Sesek baleni sik ngisin-ngisini. sing jam topo. Kok kakan mugi-mugi. Kowe iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman. Heeh, preman. Cacahe 6. Heeh. Mugi-mugi warga sedaya warga Kauman. Heeh. Mugi-mugi Weh. ayem Kok gur tentrem. Mugi-mugi aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo lek ki ndongane kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi. Ayo. Mugi Lah iya ta lah. Baleni rek, baleni ayo. preman. Preman. Cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat Kauman. Kok aku melu mumet ta? Mugi-mugi ayem tentrem. Mugi-mugi mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le Ayo bawa. sayang. Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces urung parikan we wis tiwas bahagia dek. Ya parikan sik siji. Ayo Ces, mesti der iki. Ayo. Alah ora kuwi. Kok geting aku. Alah. Geting aku. Kleang-kleang. Ketiban aki. Wah, larane. Sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, Allahumma. ora boten sah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen um apa kowe preman. Preman. Ha iya. Nggih. Ayo dibacutke Nduk Umi. Ayo dibacutke. Karo tante ya. Nggih, tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry Um. Nek nganti kilaf bahaya. Mangsa aku ki ya padha. Panas udan, udan panas, aling-aling, aling-aling. Caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh Cak Inces Apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisane Apeli ngono lho. Sing Preman. iso dibenake. Nadyan badan sarta. Pandang Inumane banyu. Indo Umi Hafifah, monggo. Jaman ora kelingan anak lanang tak openi saiki ana ganti. Jarene wis Belum. Isih enom ayu suarane apik. Nah, sekolah kelas pira, Nok? Kula semester kalih. Oh, kuliah semester Nggih. 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Nek perkara liya-liyane keri. Nggih. Nah. Kok malah Koyo sing gender ki mangsa kok ngobrol-ngobrol banget to karo aku ki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Syukur bisa nyawang desa dadi rejo Angkat deh. Oh, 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 oh. Ana Limbuk iki ana surat menyurat lah, apike diwacake, dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho, Pak Prapto. Pripun, Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, Pak. PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu, Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara, nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Ngaten nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun, Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kala wingi nggih sampun maringi tali asih Rp1 juta untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi Top. ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wau wonten napa? Ah, iki. Serat, Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangku Purel. Ayo. Versi gamelan kalian Lewung. Sindennya minta sinden idola dari Kauman, yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah, iya. Tutik Cibrut. Cibrut. Ayo, sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Lanjut. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih Rp1 juta untuk Madangkara. Nggih. Ah, makasih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Oh. Nggih. Sip. Nggih. Lajeng wonten malih mboten? Wow, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya, lah. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Nggih. Ugi Menika menika saking Pak Daryono saking Klecorjo Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok, gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Nggih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan, nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan, Juwanopati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih, sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun, tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden Madangkara saiki ndek pasaran dhewe-dhewe wisan. Fans dhewe-dhewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah, iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki Pak riyen. Prapto, Oke, nggih. siap, Ya, monggo dipun pinangkani menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Nggih. Ya. Ya. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih, benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Nggih. Monggo, Mbak Lia. Lalu mangsa panas suling magot yuda magot yuda. Diajeng bantunen Mbak Lia. Ayo. Nano. Ngisor karo ana gemak ing aku Jaka loro-loro anake jlali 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 jaman semana nalikane kamar kula intan intik saben sore maneman eman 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 aja lali wajib ira. Raja Pinudara. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken, Mak. Nggih. Mikat manuke urung ya berarti nih. Manuk. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane, iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok, iki sing nglaras ya diaturake, iki mau sing nglaras sampun. Nggih. Lajeng mangga Mbak Tatin jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tatin. Ya wis nggawa mic dhewe. Klintang-klintang numpak andong bel klingklong. Sugeng dalu Mbak Limbuk, Mbak Cange. Nggih, sugeng dalu. Lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Kaya dheke ra lemu ae. Maksudnya kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Makane iki kene iki cilik wiwing kae apa ya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tak ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten Kauman menika nggih. Nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya Inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksudnya iki maksudnya kan ya ono Kaya tontonan. saingan lo to omonganmu ra penak to, Jos. Iki ki temah rano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngrusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya ngapa? Mau aku urung apa jenenge sampean rung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune Mbak San sing tekone ya tetep kowe menang asli to kalau mbok arep piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya, iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Mosok to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk. Lho. Lah, iki kaos kaki apa ora? Tolong butekno. Arep tok nggon aku. Eh, Tak lek pasal. saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine nggonamu. Nah. Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Ya aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku mendat. Oh, didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih. Iya, sing Ya penting mriki sehat. niku anu lho, Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Alah, napa tenane jenengan ampun ngaten niku Mboten lho. namung priyayi Kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tanggapan teng bis sing setel jenengan kabeh. Masa ta? Ngono, Mbak Tatin. Biasa. Mulane sing ngendangi mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske emang ngerti dope nanti. Eh? Aku nggak tahu, aku nggak pentile tok kok ora. Nggih, menika pripun, Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho, malah nuturi piye? Ya kan- Dongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malih berarti sadurunge po neko-neko apa roh apa ngerti? Ya kan nek wong nggawa pistol iki aku wedi. Kok nek Kalau di ora pistol. laline salah langsung der ngono. Eh, Pak Marno ki bedile loro. Kok lara? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus? Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Nah, Aku pengen ngerti ndesal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti apa ora Pak Marno sing ngendi wis ketemu Sing durung? ngendi? Ayo. Ayo Pak Marno Sing ngendi ngerti Sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah, aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki putuken, putuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti ora Dipethuk, dipethuk. Ngerti Pak ora? Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing ngendi coba? Nek ra mudeng Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing Ayo. ngendi ya. Lho, ya, tukang ya, sound nih lho, ya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno, menika pakai kacamata. Eh, lah disantrap bojone lho engko. Ah, Mbak Uni ta, ora wedi aku. Pakai Nadyan to Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten usah pidato, mboten usah munggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, Nggih, betul. kasuwun Lah niku kudu minggah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngirangi raos hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Torok, torok, torok. Monggo Pak. Atos-atos. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin, Apa? aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning lek kowe. Kok bedil pisan. Astagfirullahaladzim. Ya, Pripun to, Mas? demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak sakniki kan saged langsung ningali biasane ten YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan ki ra ibarate pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Eh, pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih Mbak Tatin, karena Oh. apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih anu. Eh, ayu ayu kono ning sing dipilih aku. Ya. Alah, Pak, niku galake kok Banaspati lho, Oh, Pak. Mbak Cange. Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun. Jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Kenapa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit, tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Tok. Nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalangnya gak usah ditonton, itu sing marai sehat, energik. Ayo. Lah nggih, pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden anu napa perasaane pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden Lebih deg-degan, soalnya Oh. gini. Ojo cedek-cedek, Mbak, masalahnya ini Lah ki napa ta? Nek cedhak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Monggo. Sik lho, Mbak Tatin. Sik. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin sik. Ah, nek Izin. Sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mriku. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton, nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton. Ngambil sekedap Tapi tenang nggih, aja, Bu. Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung,